Mas Pentul datang mriki niku mboten piyambak. Lah nggih. Bekerja bersama keluarga jenengan mrene ya nggawa putra ta Mas sing orjenenge power si sampeyane. Sing iki lho. Sing ibat persis. Sing ibat persis. Pancen anak ya tak gawa, bojo ya tak gawa. Layak no. Halo. Ayo bojo di Jangan lupa like, share, dan subscribe.
aja. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu. Ini Mas Gandu. Nggih. Wah, biasa. Alhamdulillah. Wilujeng dalu macange. Nggih, niki Cak Pendul. Nggih. Ya, alhamdulillah. Nggih. Wilujeng dalu Pak Lurah. Iya. Nggih. Ya wis. Piye tul piye? Mlebu Blitar bengi iki piye? Aku ora ngene iki malah kula niki meri kali desa kula. Meri karo desa sampeyan. Lah ora padha karo kene. Wah, lah aku ki mangkane ning gethok iso merinding lho aku ngene iki. Lah nyapa to, Dul? Kok sing dikandakne mak cangik lek iki sedekah bumi bersih desa aku. Iya iya iya. Waduh. Lah gunamu prayo ngene iki to, Dul? Gunamu prayo ngene iki. Wah, langgonku ki unjak selagi dijak nanggap tetek angel kok. Desane sampeyan kuwi. Aduh genduren iku ingkong dereng dujukne pun digo balik. Lho. Gonamu ya, Dul ya. Adang. Tapi kula sangat luar biasa. Luar biasa piye? Lek babakan ngeten niki tasik diuri-uri. Heeh. Weh ning dodo rasane kaya marem. Marem, Mas. Saestu pisan. Uri-uri budayane leluhur. Leres. Ping pindho. Ping pindho. Apa meneh ngeten niki ngejak kula? Heeh. Ping telu sesuk iso mbayar mindring. Nah. Kowe iki ya kur duit ae itu kamu. Ora, aku iso ora kena ngapunten, ngapunten nggih. Nggih, Mas Gandu. Pak Lurah ngapunten. Kula kan king Banyuwangi. Nggih, saking Banyuwangi. Kula mangkane ning wayangi ora patek ngerti belas to aku jane. Oh, mangkane ndelok wayangi padha karo ngrungokne dawuhe kiai goblok. Oh, ndelok wayangi kaya ndelok dawuhe kiai. Iya, ajaran iki sing ngene. Kaya ngene iki, Dul. Ngene iki ya mbayar to, Dul. Heh. Ngene iki ya mbayar. Hati-hati. Piye? Ngene iki yo mbayar nanggap koyo ngene. Lah. Ini acak tolong ya. Mun sewu macange. Nggih. Acara kangge agama siji. Ha ha. Ping pindho acara kangge negara. Iya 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 iya. Aja pisan-pisan ngomongne dhuwit, kita harus ingat dengan namanya dosa. Wah. Berarti kowe ya gak mikir dhuwit bengi iki. Luwih dosa lek sampe ora gelem bayar. Kan angel. Lambemu kok sae. Lah apa tau kok kula niki main teng buti-buti pernah kemikir dhuwit. Gak tau mikir. Kangelan duh. Bengi iki ya ora mikir blas. Ora tau. Lah piye? Ben dipikir Pak Lurah kok. Oh ya bener dipikir panitia ben anak. Lah aku melok mikir wong ngurusi ngene-ngene iki ora malah bosok aku. Lah iya, Lek ngen kula mboten enten ngeten iki wayang kaya ngeten iki. Iki apa to Dul kok ngene iki lha iki sapa iki ya sapa kaya ngene-ngene iki. Lho. Jelasno to? Repot kula niki nek omong mboten padha-padha cah pendidikane kan angel. Angel, Mas. Oyoh, potong amu. Iki sapa kaya ngene iki? Iki sinden. Kok diarani sinden? Tresno asih oleh sesenden, sendene bekti lahir batin karo sing kuwasa iki gak tido-tido. Lahir tumu sing batin iki tembus. Ngono. Iki ambakno ngene iki wayahe salat ya salat. Lah sing iki sing dobrak nang isor iki. Iki panjak. Panjak iki wis mapan diajak nutuk. Ngono. Lah iki sapa Bu iki? Beh, iki dalang. Kok jenenge dalang? Dalang ki ngudal piwulang iki piwulang nak men iki. Ngono. Wah wis ora repot kowe iki jane ora tau. Lah iki kok madhep rono sing sitok kok madhep rono to iki? Wayang iki. Lek madhepe adep-adepan iki lek tukaran ruwet. Kowe mesti angel misae goblok mangkane dungkurne. Ngono. Lah kuwi dalange kok nganggo blangkon iki nyapa to, Dul? Lah nggae helm kan tukang ojek. Jan goblok. Tangkoni sing tenan. Lah ngono jenenge dalang kan nggih. Blangkon iku tegese gamblanging lelakon. Lah ngono. Lelakon kudu mawa filosofi dan pitutur yang baik. Lah kok nyekeli cempolo nyapa to, Dul? Kok nyekeli cempolo? Lah nyekel lulek-gulek bakal rujak goblok. Dalang ki ning dinten nyengkel cempole kanggo dodo. Ngono, ya ora roh Banyuwangi renek. Lah kok nyengkelit keris barang ngono nyapa? Kancane ben wedi. Lah nyengkelit alit kuwi wong arep golek tebon. Dalang ki wangune ngene iki adat Jawa. Lah kok jejeki keprak? Kok jejeki keprak niku? Umpama jejeg cangkemmu apa oleh jare? Ya bene keprak kae. Oh, ala wong ditekoni. Lah iki putih-putih ki apa iki? Ah iki jagate wayang. Heeh. Awake dhewe yo duwe jagat iki wayang yo duwe jagat. Lah lek lampu kuwi to. Aku ibarate surya to srengenge. Lek bengi bulan. Lek awan srengenge. Lah debok iki. Beh goblok iki bumi goblok bumine wayang. Deke ngadeg wayang cengeng. Iya karang maine ning Blitar akeh wit gedhang. Lek maine ning Jepang ora enek wit gedhang. Wayange gincepne apa? Gincepne bathukmu. Wong Jepang nanggap wayang ya ben golek debok dhewe ora kowe rasa melok mikir goblok.
Lah bojomu mbiyen koyo sinden ngene iki to, Dul? Bojoku lombian sinden. Bojone Mas Pentul niku? Tapi jamane almarhum Mbah Narto Sabdo. Buyuh. Senior almarhum Ki Narto Sabdo. Aduh, kiyaine Semarang. Nah, karo wong-wong iki karo sinden-sinden saiki iki bedane piye? Lah sinden sakniki kan niku to beto dingklik niku. Dingklik, heeh. Lagek munggah ngono, lagek munggah. Perjuangane berat ki sinden mbiyen. Loh, malah berat biyen Mas Pentul. Oh, ibu iki wis ngalami. Lah piye-piye, Dul? Lah lungguh yo ngencet titike dhewe ngene iki. Sinden biyen iki. Suwengi lho, Dul. Iya. Kayak laris ya. Bojoku saulan-ulan mboten tau prei. Heeh. Bendino tanggapan. Lah terus. Kocapo sasi poso pas gak enek tanggapan. Heeh. Aku wis batin iki engko nang omah jelas makan sejuk. Iya. Lah terus bojoku takon mlebu kamar. Ayo, mlebu. Mlebu beleng. Pas poso ana. Langsung tak kancing. Lah, kowe iki sik nang jaba berarti. Lho, aku urung mlebu. Urung. Piye to? Lah, kowe mlebu bleng langsung dikancing berarti kowe sik nang jaba. Lah ngono sampean ora ngelekne. Lah wis cerita kowe kok iso aku kon ngelekne iki lho. Wis sing cerita kowe yo dalange apa melok. Mok mlebu bleng mok kancing ora. Akhire tak golekne gunting tak uti-uti tak bukane. Akhire aku mlebu. Bareng mlebu gak mentolo. Iya dong. Bojoku wis mulai. Ceritamu lah. Bojomu piye? Teh pentel kula ora iki lho. Bareng kok mlebu kamar karo bojoku. Ah, pentel kula diunyet. Duwek-wek. Wah, aku duwek. Terus piye bareng karo bojoku? Aku mlebu bareng bojoku toto-toto aku wis mentan tak tinggal ngalih aku. Lah nyapa? Gak sampe hati aku. Lah sebabe? Beh benjot ndu. Saulan dikenceti sok bentuke. Aku wis dik mulai sesuk preyo gak usah nyinden. Oh, wis preyo gak usah nyinden akhire usaha nang omah tak kon buka toko. Wah, hebat. Ora usah nyinden. Wah, lha apa duwe modal? Tak modali linggis cukit tang. Maksudnya piye? Piye maksudnya? Buka toko. Lek buka toko kok cukit karo tang karo linggis. Lha gak ana kuncine, wong kuncine digawa sing duwe toko. Lah maksudnya? Maling. Lah iya. Lah iya. Mbok iso. Tapi bojoku lo tatak kok. Weh. Tatake. Bojomu ya penyinden hebat piye to. Tapi gaul ya Dul. Piye penyinden saiki? Halah sinden-sinden saiki paling munggah genjotne penonton sendakep gak ana sing respon. Lah heeh. Bojoku lo lagi munggah niki penonton sak enek surak ngadeg bareng. Saking apike. Gejungkel nang sor genjot nih. Batu ini ku jahitan papat kayak seprene lho cik itu. Jahitannya lima papat? Papat. Lambemu, tapi gaul bojomu. Pesinden gaul wajahnya. Kenapa nge? Masalah sikile tatuan ya Dul. Kayak kena nalpot goblok. Weh tau tuh mau no tato kok melenyok. Ki mau tembang sing awake dhewe metu mau kan pepeling. Nah, ngerti maknane pepeling ngelingke lagi salat ngibadah limang waktu wong muslim kudu dilakoni. Nah. Tahu salat we? Tahu. Syukur we. Lah kowe salat iki sing mbok goleki apa? Lho swarga. Swarga no. Ono apa nggih? Lho ya ono wong salat terus mesti swarga iki pas gandu. Nggih. Weh. Uang wis dina-dina sing dipikir swarga. Lah nyapa? Lha nyapa to, Dul? Timbang dina iki sibuk mikirne surga, mbok sibuk mikir kelakuane. Lek kelakuane apik surga ora usah mbok goleki lho petuk dhewe. Ngono ya Mas Pentul. Lah nggih to. Dadi surga iki ora usah dipikir. Anane kula ngomong ngeten iki, kok jan gak roh kowe. Lah nyapa gak roh piye? Sopo sejatine aku? Jane kowe iki sapa to, Dul? Aku ki elek tanpa rupa kan mantune Muhammad. Mantune Muhammad Rasulullah. Muhammad temu rejo karetan ngono lho. Wong e ninggal pun tas entek slametane wingi pendak pisane. Oh, lha kok kowe ngomongne swarga neraka ora oleh, kowe kok apa ngerti to? Ora ngerti piye niki crito nggih. Nggih, kados pundi? Kula critani. Heeh. Biyen niki jaman biyen. Oh, biyen. Nalika aku ning akhirat ya. Lho. Fosil ta seto. Kok iso waduh men ngono to? Kowe mbok ning ndi ngono kok? Tek ketek. Apa munyo? Lah, kowe ki apa tau mati kok ning akhirat? Ora tau mati apa ngaku ning kono kepethuk ruhe bapakmu lho. Lho. Masa kedol petuk bapake Mas Gandu? Ruhe bapake Gandu teng mriko. Waktu kuwi kan kula teng swarga. Lah, bapake kowe ning ndi? Neng swarga. Lah terus? Lah bapakmu ki waktu ki pas neng neraka.
Kowe karo bapakku apa kenal? Kenal. Sopo? Bapakmu jenenge Kang Deno to? Ngawur. Bapakku jenenge Predi kok. Pih, mesakne ndu tenan. Niki nuwun sewu Mas. Nggih. Jenenge ning isor iki bengok-bengok sampai nangis. Sopo? Bapakmu. Terus. Tak celuk, Pret. Kok Pret betul? Lah Predi. Lah kowe iki nyapa ning kono? Tol tulung tol tulung ana aku tol. Aku mergo perbuat aku ning donya gak bener aku kena siksane neraka. Tulung aku daftarno ning swarga, Trul. Puh, nah. Bapakku muni ngono. Lah tuke nyauri piye? Ah tak takoni to. Piye? Sik to, lah kowe kon daftarne ning swarga iki kira-kira udah vaksin belum? Wis. Sik to, bucange. Swarga kok ndak vaksin kok kali lho. Iya, apa iki kon kono kene vaksin iki apa enek to, Dul? Kok iso ngomongne vaksin lho? Eh goblok, vaksin masuk surga itu adalah iman. Lek imane apik, swarga jaminane. Lek imane elek, siksane neraka sing mapan. Omonganmu wong bojomu dhewe ae imane elek, lek iso bojomu pegaten. Duh, Amit duh kasar, cangkemmu lek omong diatur. Datang gua Amit barang. Oh, pria agung, pria agung. Bojomu kaya pegaten, kelakuane elek. Goblok, aku menikah ki paribasane disaksikan bumi dan langit, disahkan agama dan negara. Alah-alah ngapunten bucange. Nggih. Kula iki dolan dina Rebo marang nggonamu, isuk jam 7 kae. Jam 7. Kula nuwun. Lah kok sing metu malah bojomu. Bojomu kok jedenge kur bebetan anduk ngoten lho bucange. Masya Allah. Masalah ora patek cukup, Dul. Gak patek cukup, Dul. Bebetan anduk ora patek cukup. Lah bojoku bebetan anduk oh cukup oleh butuh bebetan terpal lho kurang gedhi. Iya. Kok rek kan bojoku bentelan tebon piye? Ngeten niku. Ha, karo mlaku karo ngene gesek muene iki. Apa kene? Ha, aku roh to. Lah pentul ning ndi aku tekok ngono. Mbah wonge metu. Ngono. Ngoten menya. Tak kene. Ayo buka nandukmu tak wi 2 juta. Kula ngono ngetes keimanane. Ora usah nyelaki ngono nang bojone tanyane. Heeh. Malah bojomu tenan. Iya, kangelan kowe ngetes bojoku. Alah sing ngomong sapa? Malah ngomongne tenan. Heeh. Lah kok dibukane tenan? Yo, no, ya. Kok jar-jarne sisi nglamak kowe iki? Tenan, Dul. Nyapa-nyapa? Lho, kok tukarane lho, Nyapa? Piye bentuke keren to? Masa bentuke keren iki lho. Gak mungkin, gak mungkin. Alah gak mungkin apa? Mari ngene. Yo, ngene iki terus tekon. Ayo kene 2 juta, ngono iki. Ya tak wae tenan 2 juta to, Dul. Lah kowe kok ngwehi dhuwit 2 juta lho, le meditmu nurut sikut. Lah nyapa? Oh alah, lelek pancen kowe duwe dhuwit lho, main ning Jember lho dhuwitku jek mbok gawa 2 juta lek sprene rung mbok wehne. Sing ngomong sapa? Lah aku to wong aku ora nopo. Lho wis tak bayar lho, Dul. Nanti tak titipne bojomu karo mbuka anduk kuwi lho. Oh lah kelakuanmu kok apik nyarutang kok njaluk bonus tekek mlenyek kowe. Lho, ngoten kurang ajar. Kurang ajar. Lah, mangkane Dul, wong kuwi salat to, salat 5 wektu aja sampai ditinggalne puni ning pepeling iki mau. Ngerti to babakan salat kowe? Ero. Dul. Tau salat kowe? Tau. Oh, salat iki sing paling apik, sing paling mulya salat sing piye? Nah, kita lek tau merenten ora tau budal. Kowe tau mondok to, Dul? Tau mondok kowe? Lah aku 24 tahun mondok, gak tau pamer ndu. Ning Blok Agung. Mondokne tanggaku aku ora nduma. Kuwi nunut jenenge kok iso. Lho tapi kan 24 tahun betah lho kula. Oh iya iya. Betah melarat to betah. Sik to, sing paling apik salat ki sing piye to? Beh goblok. Salat ki sing paling apik dawuhe Pak Kiai niku nggih. Nggih. Salat berjamaah itu namanya salat bareng. Oh. Ibarate ndonga bebarengan luwih kuat. Berarti jamaah kuwi apik. Ya apik. Tengerane salat jamaah sing piye? Ngene lho. Lek wis kabeh wis baris. Heeh. Lah terus komendane kae ngweki apa? Sik to, salat kuwi anek komendane to, Dul. Goblok sing mimpin ngarep cengah. Imam. Imam. Wis komandane lho. Wis jenenge imam. Lho nggonku Mbah Nandir. Lho. Iya tapi kuwi imam. Lho, imam ki anake Mbah Nandir lunga ning Bali sing mimpin dadi Mbah Nandir. Iya tapi kuwi jenenge imam. Lho nggonku kok jenenge Mbah Nandir, Bang. Goblok kuwi ta. Siapapun dia pokok mimpin salat kuwi jenenge imam. Tapi nggonku sing mimpin Mbah Nandir omahe lor selepan. Mbah Nandir ki ndek anak jenenge Din barepe saiki wis mati. Iya. Lah jenenge Imam ki megae ning Bali. Lah Nur ki mau sing ragil areke tukang makani kucing. Iya tapi sing mimpin salat kuwi jenenge Imam. Tapi nggonku kok Mbah Nandir. Wis tak mulek ya to ki.
Mbah Nandir bojone Mbah Sis. Mbok kuwi Mbah Nandir Mbah Sis nek mimpin salat jenenge imam. Lah kuwi lho. Tapi nggonku Mbah Nandir. Lho. Ya tapi kuwi imam. Mbah Nandir ojo-ojo kleru wong-wong iki. Ngene ya, Dul. Lah burine enek wong, saya enek wong to. Lah kuwi jenenge makmum. Burine Mbah Nandir. Lho kuwi makmum. Burine Mbah Nandir ki ngatijan Kusena. Terus Mbah Warmin, kalih Mbah Bengadi. Iya. Ki bendina nyang. Lah ya kuwi kabeh jenenge makmum. Makmum teng Sumantra kecepene ra bali. Endeng gendeng kuwi makmum. Sumpah demungi ngatijan kok ngeyok. Sesuk tak didoni rono. Eh piye to ya ya. Kowe ro enek garis kae. Garis kae ro. Kae jenenge sop. Lha sampe kutah. Ayo. Apa? Piye to ki? Kok sampe kutah piye? Kok sampe kutah? Kok kan reget. Lho. Maksudnya ini sop sholat lho, sop sholat, pembatas sholat. Duduk-duduk. Duh. Duduknya apa? Sop. Duh. Kok bisa duduknya sop gitu dulu? Makanya gue ratau marahi gue apa lho. Iya, kayak jenengnya sop, untuk sop, sop. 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 Sop, ngon lho. Makanya aku lho kan ngiling-ngiling makanya kados namine Pangarso. Nge. Okay. Balai desa pak. Tarmuji. Enggak. Aduh. Gue kenal tuh dulusan. Aduh lur. Pernahnya piye. Mbahe Pak Tarmuji ku mau. Heeh. Mm-hmm. Karo mbahku. Tunggal e. Ku wong liya. Jong-jong. Wong liya omong. Tapi ya nama sangat luar biasa loh. Iya. Kok iso? Tarmuji Priyono. Weh. Tarmuji. Tar. Tar. Tarimo ing Pandum. Itu rezeki piro-piro di sini mungkur. Apa? Narimo ing Pandum. Oh. Entarmu. Mu. Heeh. Muga antuk barokah oleh nyambut gawe. Amin. Amin. Ji, jinangkungan dening para leluhur Mbah Mbah Canggah Buyut kabeh padha melok momong. Kowe kok iso ngono to? Sing penting dadi dhuwit goblok kowe iki yo. Kowe cengeng ora ngono. Priyono. Priyono. Pri. Pri. Prigel oleh nyambut karti. Ono itu gese prigel oleh nyambut karti, wong gelem gawe mesti bakal enek oleh. Oh ngono. Tapi jenengmu dhewe kok kur pentul. Nyapa lho? Meringis tekek iki. Ya lek gandu kan apik to. Apik. Gandu, gan iki ganteng, duwe iki dhuwit, rupane ganteng berduit gitu. Iya. Yeah. Kayak aku Akbar. Akbar iki akhlake sabar. Lah, yeah. Apa pentul? Pen iki cuthik, tul iki telek. Kowe iki termasuk cuthik telek. Ki kadhe sing dicuthik teleke makmu. Kok iso nesu lho. Lho tapi pentul niku kan teng dua suku kata nggih. Nggih. Pen dan tul. Heeh. Pen. Pendidikan cukup. Wow. Tul. Tul, tulang punggung penegak seni dan budaya bangsa. Wah. Apa? Berarti kowe ya wong seni tenan kowe, Tul. Alah, wong ngerti tenan ning babakan kesenian. Lah wong-wong paling gandu liwat ndundu gandu. Are-are paling gandu paling ya ngono kae. Umpamane bar-akbar. Bar-akbar, alah akbar ya ngono kae. Ngono kae. Tapi lek sing liwat pentul. Piye? Tul, kadek liwate surup-surup mulai peteng. Are wedok-wedok medhi pengen roh. Jane sing mentul barange kaya apa ta? Alah. Wis pede lho Mas ya. Aku ngapunten nggih Mak Cange. Kados pundi Mas? Niki mumpung mae ning bali desa. Kowe sing luwih ngerti, Tul. Apa sebabnya wong biyen to iki wong biyen iki anake kok akeh. Lah wong saiki kok kur loro, telue wis isin lho. Enek program lho. Programe apa? Program negara beda karo biyen. Nggih. Lah program negara iki apa to, Dul? Goblok. Apa? Program negara iki dadi dienekne kabeh. Oh, sing tulisane kerep bayi kuwi. Kabeh keluarga berencana kok kerep bayi. Oh, alah. Pemerintah wis memberi kelonggaran lho, Ndu. Sing gak cocok suntik, gepil. Gepil. Gak nganggo pil. Gak cocok ngepil, nganggo spiral. Spirale. Tapi aja spiral diesel. Ya. Terus sing gak cocok gawe spiral, implan. Implan. Lek gak cocok implan. Gawe jaswadi. Oh, arek neh kabeh nyengoh bareng apa piye? Kabeh nyengoh kaya tanggaku. Lah piye kuwi? Weh, dumbene kabeh nyengoh isine mlungu. Lah piye maksude, Dul? Arep sing wedok ditungi barang-barang e mek kurang ngasi to. Akhire jadis dilatih kucing. Oh, ngono. Lah lek wong biyen kok anake iso akeh?
sebabnya mbiyen gak nek tipi mbiyen oh apa hubungane apa tetangga aku ki nek sing anake ki 12 14 wah lha aku sing nomor 15 mesti wis ora ngeden ya oh gak mlaku budal ning pasar jeblok ya ora rung rumah sammu gorong-gorong piye kok sik to dul lha wong mbiyen kok anake akeh hubungane apa karo tipi dul mbiyen kan mboten nenten tipi leres lah lek wong saiki to mulai teko sawah marek nyambut gawe mulai kok segoro awake reget adus adus bar adus mangan maruk mangan mung duwe kopi ndelok tipi nyandak remote remote tipi cetit metu Indosiar gak seneng Indosiar tutul-tul metu ANTP gak seneng ANTP tutul-tul metu RCTI wis saiki lha lek mbiyen mbiyen mulai megahe kok sawah anu surup adus mari adus mari adus lampu ngene iki gak enek mbiyen ublek iya iya ya terus mare adus lawang ditutup nyandak remote remote tutul-tul metu anak mbarep tutul neh tul metu anak nomor loro lelek tul-tul-tul makanya yang anaknya wong kembian ya urus-urus oh tipinya beda berarti tipinya lambian remote-nya remote Shogun apa kuih? Shogun apa? Merek anyar mbian lesek tetap takon itu lah bedanya wong mbian karo wong saiki kuih apa? Apa nih? Arek perawan biyen karo perawan saiki. Salah. Gua mak nek perawan biyene dikongkon wong tua enduk, kendang liwet, gendok utawa adang. Iya iya. Ngono ki budal mususi. Mususi, mususi niku didongani. Lek dongani piye? Bismillahirrahmanirrahim niati sun ora mususi beras ning mususi mbok sedhi sedana. Tak masak dadi warekna sak keluarga neraka pono kangge anak lan putu kabeh. Iya iya iya. Mangkane wong biyen gendhok sepisan iki ngliwet sepisan pangan saulan gantek. Wong biyen lho. Lah wong saiki. Saiki ora. Kon gendhok. Cah wedok kon ngliwet ndok gendang ngliwet melerok. Tapi ya budal. Budal tandang. Terus. Ngono mususi karo merengut. Tapi ya gidongane. Ya enak dongane. Piye? Cintaku hanya kamu. Cinta merah. Merah. Alah isuk gendok sore dipangan bosok. Beda ya Dul ya Dul. Makane dongane wong biyen mandi. Mandi biyen ya Mas. Nggih no. Berarti kowe iki ya wong Jawa to Dul. Aku ki eling-eling ngene iki ngene. Biyen tak teng daram mriki tasih alas blegedekan. Nggih, nggih. Buyuh jamane negara urung merdeka. Gek kowe opo wis enek to Dul. Masalah kowe iki marai ra melok bedil-bedilan. Kowe melok berjuang. Ora melok biyen. Lah sing bedil mbahmu sapa lek ora aku? Sik to. Lebay piye apa londo kok iso? Lah sing dibedil iso bangsane dhewe lho iki. Lembae nek wong bedil-bedilan malah ngumpulne layangan e. Lambemu lho jae. Negara urung merdeka mbiyen ki wedo. Kowe ketau ngerti tenan to, Dul? Nah, salah. Aku liwat kene iki kene iki alas kayu gede-gede. Dek kapan kowe liwat kene iki lho? Sok mben. Lah lah sok mben. Ngapunten ya Mak Cang. Iya. Wong-wong kan dereng kenal kalih kula kalih Pak Pentul kula asli Banyu. Niki tunggal kula lho Mak Cang. Saudara kandung? Saudara. Rasa gawe-gawe. Loh. Ya amit lu bukan mukrimnya. Lah kok iso bukan mukrimnya piye to, Dul? Kok kowe kedadi dulurku amit kalah ganteng. Lah kowe karo aku gantengan aku lho. Lah kowe gantengmu mergo kesorotan raiku lho. Piye? Piye? Kena lampu bendal rono kelet. Ngeten lho niki liyane awer sekali jenengan mboten kula critani. Nggih, nggih, kados pundi, Mas? Adoh teko, Mas. Kula kalih Pak Pendul niki tunggal bapak sejembok. Oh, ya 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 ya. Mbok ora tau cerita. Lho, ngene lho critane. Ora tau critane tenan kowe. Ngeten lho kok sakek ngeten. Nggih. Bapak kula nggih sami ali bapake Pendul. Iya. Omah kula kan Banyuwangi cedhak Alas Purwo. Nggih. Bapak niku setiap suro ngeten niki topo teng Alas Purwo. Oh. Lah penak-penak topo ning isore wit sing gedhi. Nggih. Niku enten dewa sing medhun saking Kacangan. Kayangan. Kayangan. Kayangan kok kacangan itu? Lah nggih ben ora ngantuk karo mangan kacang dewa. Oh nggih. Oh niku niku dewane kethek. Mudun. Dewa mangan kacang. Iki tenanan Dul tak sewampluk kok. Terus bapak niku enak-enak topo enten dewa medhu. Nggih. Akhire bapak niku dibeto teng kayangan. Lah bapak niku dirabekne karo anake dewa, jenenge Widodari. Oh. Widodari niku kelakon meteng 9 wulan 10 dina, nglairne bayi cenger wujud kula. Nggih, nggih. Mas gandu. Nggih. Nyuwun ngapunten lho kula menawi kasar, jenengan tibake anake Widodari. Anak Widodari. Lah kok gandeng cenenge dadi dulurku? Lho ngene. Urung bar kok critane. Ngene. Tapi mbok gak tau ngomong. Ngene lho Dul rungokno.
saking gantenge bapak. Ning kayangan kono iki akeh widodari liyane kepencut karo bapak. Akhire bapak selingkuh. Oh. Ki dasare mesti bapak ning kono celuthak. Karo. Karo. Bapak selingkuh. Terus. Akhire konangan karo bapak anu karo mertuane bapak sing jenenge Dewa kae mau tul. Akhire bapak diguwak neh ning alam donya. Eh, jadis ya. Lek nyeblokne tuludan tuweres gek ning pinggire embong tapi sing dadi embong sik alas. Lha teng pinggir dalan ngoten cange. Nggih. Udan terus lha bapak iki kademen nyiup lul. Nyiup ning isore wit asem. Wedi ta wit asem yen kudu di. Lah ning isore wit asem iki ketepaan nek wong gendeng tek wedok. Berhubung bapak iki adem, wong gendeng mau ditengi karo bapak tul. Mesti bapak mbatin ini adem-adem ini masih gendeng diumbah juga gurih gitu. Terus? Ngeten, akhirnya kelakon lah wong gendeng meteng sangang wulan 10 dino ngelahirnya bayi cenger wujud kowe. Ya berarti aku anaknya wong gendeng ya lah ngono ya podo gendengnya lah nyapa? Gak ngerti aku wong gendeng kok ke kancani berarti podo gendengnya. Uy. Ngerasa ngepi-ngepi awai dewe aslinya yang gendeng dalange. Nah kok bisa? Lah ngerti kan wong gendeng kok gejak omong-omongan. Nek ngono sing gendeng yo ora kutok. Sinten? Penonton. Lah kok ngoten? Lah ngerti wong gendeng ning dhuwur kok ditonton. Sing nemen ki jan Pak Priyono. Lah nyapa kok Pak Priyono? Pak Priyono kok mau gendeng-gendenge? Lah ngerti golongane wong gendeng iso diundang rene. Se. Anane Pak Priyono wani ngundang, kuwi mergo wis izin karo Pak Tentara kae lho. Berarti Pak Tentara kae bijaksana. Ora wani. Ora wani. Ora wani karo ni gendeng. Oh, wis seneng lah aku dibedhel ndasku ngono. Ngapunten, Bu. Ora mungkin wani mbedhel aku. Lah ngapa? Lho, Bapak babing sae. Heeh. Lho kuwi mbiyen tenjane sak pendidikan cuma mungkin lali. Masa dah mau potong kamu jengkar ene. Salaman karo aku. Mangan bareng nek ono mau. Ajarne aku salamane badane njajal eling ora. Apa mungkin pangkling utawa mungkin gak kenal. Lah nyapi piye. Tak ajarne yo tak wasi wis bene lali. Terus. Mbiyen kan sak pendidikan. Karo kowe. Nggih Mak Cange. Eh, niku sak pendidikan lah. Bapak niku kan jupuk teng angkatan darat. Ya. Kowe. Lah aku mengambil di angkatan laut. Lah kowe bagian apa? Golek kerang. Apa enak wong angkatan laut golek kerang. Ngomong golek kowe ki nelayan. Niki asli dulur kula Pak Jange. Nggih, nggih. Niki mbiyen cilike gruweget niki. Pripun? Cilik ora wani sunat. Mbah kecepretan. Mosok ketoke kereng ngono ora wani sunat. Jalarane kecepretan pentil kapok aku. Piye maksudnya? Ngeten. Waktu-waktu kula sunat iki gruwe do tanggapne wayang tapi mboten wayang apik ngeten mbiyen sik urung enek wayang ngene iki. Oh. Lah niki mbah wuling gejak sunat, wangel pedan pancal nuwabrak pager cilik mek kelingan to, Dol. Balian. Perwok iki cangkeme ngriki sigar cangkeme iki. Oh. Pentul niki cangkeme sewigar. Lah akhirnya dioperasi abi guwakne bokongmu lho, Dol, gisuwekne bokongmu kayak nempel. Ngomong. Akhirnya diomongin, ora usah gicuilnya bokong. Akhirnya, kan aku sunat tadol, jadi pucukane aku gak nembel langit. Gak nembel pun ngono kamu kuwi lho. Gak layak aku anggar ceruk sinden ayuno kok lambeku dir. Mergo karo aneh ya. Apa tenan lho? Iya. Nyapa? Bener dulu, ini enak yang rodok kisut ya. Lah rasane ambu-ambune piye to, Dul? Nganu dina-dina kok rasane kok kaya mambu pesing. Pak Lurah ngapunten, Pak. Mriki program wedhus dikasihne teng masyarakat wonten, Pak. Eh, gunamu wedhusmu kae piye? Saiki wis akeh. Kowe tau dikeki wedhus kok Pak Lurah to ngono. Lah ya mrenah maune. Oh, mrenah maune piye to? Maune urung. Lah terus saiki piye? Aku diwehi wedi lek anu. Lah tak kencang ucul sak patokane lho. Wedhus ngono, Dul. Lah timbang aku diseneni Pak Lurah, diwehi malah ucul. Akhire tak uber to. Wedhus mau uber. Tak uber. Lah terus tak saut nu ndak kena tampare. Wah, kena no. Pedot akhire. Nah, tampare pedot. Wedhus juk mlayu neh. Timbang aku seneni Lurah RT karo RW. Iya. Ah wedhus mlayu dedep iku mburi saut sikile si anu mburi ke. Kena. Kena. Akhire tuh pedot. Lho.
Wedhus sing lebedot. Emang aku senene Pak Lurah. Wedhus sing mlayu. Mlayu. Terus. Wong ngono ki gak trimo sing mburi kiwa tak sel pisan. Kenek berarti ya. Kenek. Akhire terus pedot ya. Lho. Sikile mburi pedot ya sing mlayu. Ngono ki jek iso mlayu. Lah piye? Ora nek sikile mikir ngarep tok. Si wedhus ki mau. Lah terus akhire aku gregetan ada cepi langsung rangkul gulune. Kenek gulune. Gulune. Aman no. Wis pedot. Sik to iki wedhus apa kok metel meneh. Lah kae kok gedhok. Gak jare wedhusmu akeh kae piye to, Dul? Alah aku mung wedhus kabok, Mak. Lah nyapa? Angel. Kok angel wedhus iki penak lho. Penak piye yo? Wong tak kene ning pager ngono ki tak kencang roro matane iso bendul. Lho lho. Oh, nggak pancene ngaten, Mak. Matane mendolo ngoten. Heeh. Nganu Mak jange. Bleru putih. Wedhus niku lek pindah kandang gampang loro mata. Oh. Ora apa-apa slamet ngono ki, Dul. Karo Mak kudu diomongi. Piye? Tambah nono no lek isu anu banyu pipis. Banyu ya? Heeh. Uyuhe sapa? Ya aku. Wedhus kuwi to. Ha terus. Saurunge jago kluruk aku tangi. Heeh. Lah aku tangi aku ngrimbit-rimbit kok bojoku lek krungu kok timbangane gak penak to. Heeh. Kok kamarmu. Aku metu klothek. Subuh kuwi. Subuh. Sik peteng kae. Heeh. Ha terus. Lah jenenge wedhus kuwi anggere arepe tak pipisi ngono kan mending gondo paling ya. Arep pipisi matane ngono. Tapi gondo piye ngono? Iya terus. Lah wedhus anggere tak anu minger. Wis aku dadi minger. Tak tut ning ngene iki minger ini. Si wedhus ki mau. Dadi aku nang kandang gemblodak kocapo sampe biar padang panggarung kenek. Terus. Panggarung kenek mau pipis ro kenek matane. Urung kenek bojoku tangi buka lawang kandang. Lah terus piye? Lho, lah kok api men kelakuanmu. Jare bojomu. Mambengi wis kaya ngono iso yamene jeng ubreng bercempe. Lah terus yo ngomongo. Ya tamunge aku arep nambani cempe. Oh, terus. Malah bingung timbangane aku tak golekne bathok tak siratne matane wis. Kenek. Ya awan mati ya wis. Apa jenis tombo tuwek? Oh ngono. Tombo tuwek. Iki ngene. Ngene Dul. Awak dhewe kirene teko kan perkenalan. Aku tak duwe weling sekithik nggih. Iya, kados pundi? Niki gandeng kewajiban. Heeh. Masyarakat setiap aku pentas teng pundi mesti tak weki weling. Apa Dul? Tak elingne yang kanggo masyarakat berarti. Nggih, yang namanya 7P, Mak. Oh, 7P. 7P itu apa? 7P. 7 yang pertama. P yang pertama. P pertama. P yang pertama itu pager. Pager. Iki ngadepi Agustus pagere iku sing semasa persiapan Agustus. Omahe dipasang pager. Lek iso boto ya boto. Ora iso masang boto masih pring sing penting ditata rapi dilabur ya. Dicet tapi jagani lek nek Pak Lurah. Pak Lurah liwat. Labur dicet labur dicet. Dadi Pak Lurah liwat dilabur. Oh beda. Anune tlapuk lho. Pagere dilabur. Pokoknya apa Pak Lurah liwat. P yang pertama. P yang pertama Pak. P kedua? P kedua parit atau kalenan selokan. Oh ngono. Ki ngadepi Agustus luwe-luwe usume udan. Nggih. Dadi ning kono ben gak ngembeng banyu, masyarakat sing sadar ayo dirisiki dhewe-dhewe. P kedua. P ketiga. P yang ketiga yaitu pelataran atau halaman. Iya. Suket-suket laran sing jembrung-jembrung ki dirisiki. Dirisiki. Gak dadi sarang nyamuk. Betul. Yes. Aedes aegyptis. Aedes aegyptis. Aedes aegyptis. Loh, go. Ngawur sing kisut lho. Aedes aegypti. Iya dijahit barang. Terus P yang keempat. P yang keempat yaitu perumahan atau rumah. Eh. Paribasane mung gedhe kanggo sing penting ditata resik ketoke kok asri disawang niku nyaman. Eh. Pokok dilabur. Pak Lurah liwat terus dilabur. Terus gedhe dilabur. P yang kelima. P yang ke 5. 5. Nah, yang kelima itu pawon atau dapur. Oh. Tempat menyimpan makanan aja sampai kumuh mergo ning kono ki lek kumuh awake dhewe gampang mudah terserang penyakit. Betul. Pawon maksudnya ya. Terus P yang keenam. P yang keenam pekarangan mburi omah. Oh, kudrese. Laran sing membres-membrese mumpung jenek panas sedang dibongi. Nggih. Terus terakhir? Terakhir. P yang terakhir. Pajeke aja sampe keri mergo itu dari rakyat kembali pada rakyat. Oke. Hebat. Itu kewajibane masyarakat. Mas Gandu, Mas Bendul? Nggih. Tak ane ya karo berkolaborasi dengan sinden-sinden saking Asta Brata. Weh. Mas, nyapo? Enak apa? Enak apa? Iki acara belum selesai, Mas. Selesai. Apa? Selesai. Kowe lek ana apa-apa ndak ngomong, Du. Iya. Wis sampe anek popo kowe ora karo aku. Iya. Cukup dhewe piye? Matur nuwun, Dul. Niki perhatian. Oh, nggih, perhatian. Enek apa? Enek apa, Dul? Kaget. Sembarang sampe anek perkara. Lah kowe iki nyapa? Aku dhewe wedi.
Monggo niki sindene sing Mbak Mary, Mbak Mary. Mbak Mary. Monggo Mbak Mary. Yang pojok. Oh niki. Nggih. Hey. Yo katon aja meneng Mbak Mary menghibur warga masyarakat Tulung Rejo. Sepot ico. Yo. Sayang. Amit nyuwun sewu nggih. Sugeng dalu biyong cangik Mbak Limbu. Wilujeng dalu Mbak Mary. Alhamdulillah akhirnya sampai juga. Nggih, dateng balai desa Tulung Rejo. Nyuwun sewu nggih sekedap nggih. Tak komunikasi dulu bersama Pak Dalang. Sekedap nggih. Iya. Balai Desa Tulung Rejo wates Kabupaten Blitar. Alhamdulillah penonton antusias sekali matur sembah nuwun ingkang pinarak datang mriku nggih madhep rene kabeh matur nuwun. Lah kowe nyampe apa tutupi? Lah lek roh wedok entur. Oh habis operasi mau nggih saking kulit niku mau nggih sembungan pucukan mau nggih nggih layak pas aku macak sampean ngenang ngene batinku nyapa wis ngumpet lho ngono kaya kemringet lah aku ngono nggih nggih kagem bapak-bapak saha ibu-ibu perangkat matur sembah nuwun suguh gupuhipun matur sembah nuwun kagem anggota Astabrata kalian Kidalang Akbar saking Nganjuk Nganjuk nggih ngeten iki Dik Akbar mungkin keadaannya kurang fit ya Mas ya sampean. Suarane ra diserak lha wong tanggapane saulane asline 30 dina to Mas. Mas Akbari ping 50 tanggapan. Lha nyanyi apa ae akeh meni. Piye? Ya awan bengi ngono Mas. Oh, awan nggih. Kuwi ndalang campur layat apa? Piye to ki? Lha 30 saulane 30 dina lha nyanyi ping 50 yo. Ibu-ibu perangkat cantik-cantik semua memakai kebaya berbaju merah. Leres. Warnane merah bapak-bapake nggih bagus-bagus. Nggih. Matur sembah nuwun wonten sego tiwul sampean mung dahar apa Mas? Alah getun aku. Lah nyapa to getun? Kadung imboning mangkok soto bareng tak buka sandinge ge kadung tak tuwi kuah. Lha kok nek tiwul lha iki kesen. Terus piye? Lah kula niku gedene nggih mangan tiwul lho. Wah, ngoten. Lho tenan dua cilik aku mbek untung makmu ra tak pangan. Lah. Saya tahu, ngapunten, ngapunten. Sego tiwul panjenengan karo jangan kates kan yo pas to eseng sing kates. Sopo to sing masak? Enak to. Wah, sawasin. Hei. Tegese gurih. Apa? Sampean ki piye? Gurih. Maksudnya kroso ngono. Wah, ya harus disyukuri itu wis. Aku mau nembung ning panitia benjeng kulo. Njaluk buntel saiki ngono. Apa ne? Wis aku bali, jangan kates. Mengenek sisoku nek menawa gelem. Heh. Nyapa to, Dul? Nyapa to, Dul? Nyapa to, Dul? Nyapa? Nyapa ono. Nyapa? Lah mbe tutup-tutupi. Aku jane cedhek ngene sapa enak. Mbak Mary. Derek tetapangan Mbak Mary. Naminipun Mbak sinten? Mary. Kelahiran asli saking Nganjuk. Gendeng, gendeng. Lah kok gendeng piye? Aku lho lahir kok mbokku. Kok iso lahir kok Nganjuk? Wah, lah aja-aja meledhek teko patung prapatan. Tak kira ya domisiliku asal usulku ngono lho Mas. Dadi awak dhewe iki pertama ketemu ki urung enek perkawinan chemistry ngono lho. Lah, wila. Carane perlu adaptasi ngono ya Mas ya. Ngono. Ya sepurane lho Mas, lho nek aku nek kital kitule aturku ya sepurane sing akeh lho Mas. Lek kula niki karo wong Banyuwangi omongke kasar alus gak iso lho Mbak kula. Ngapunten dalem lho Mbak nggih. Ya nggih mboten apa-apa. Nggih, menawi kirang pas kirang menuju Bron nyuwun pangapunten. Nggih, sami-sami nggih Mas. Piye? Ayo, tak gobrok. Ngapunten. Nggih, niku pancen kados kaya ngoten. Mas Pentul dateng mriki niku mboten piyambak. Lah nggih. Bekerja bersama keluarga jenengan mrene ya nggawa putra to Mas, kaya sing orjen ki power si sampean e. Sing iki lho. Persis. Sing ibat persis. Pancen anak ya tak gawa, bojo ya tak gawa.
layak no. Halo. Ayo bojo, nang omah iki ya wis tak rante ya teko kene. Wedhus sapa piye mok rante. Iki aku mbiyen ternyo karo iki mergo gisule iki lho. Gisul kowe. Gendeng. Nggih, niki pripun biyong cangek Mbak Limbo? Nggih, mriki mon Mbak. Niki Pak Lurah nggih tak sik lenggah tak sik nenggani para perangkat desa. Bapak kepala sik aku iki memandang fotonya Pak Lurah terus tak padakno sing di piantone. Niki nggih. Nggih. Ya sing nika. Nika sinten? Sing ngene ka to? Nika oh, sinten? Mbah Nandir. Mbah Nandir mangklek. Ojo Mbah Nandir. Kira kae ternyata ini. Oh inggih Bapak Tarmuji matur suwun. Pak Tarmuji jebule piantune jek enom. Nggih no, Pasir Timur. Aku iki. Aku lek enek golek. Lek petuk sawangane kok sungkan nyambut to. Aku makane lek roh Pak Lurah enom ngono kok kesprene kadang atiku lara. Lek nyapa to, Dul? Kulo eling nalika kulo mbiyen kan tau dadekne lurah. Heeh. Loro kulo niku napa? Saiki suwengi dilereni lho. Lah perkaraane apa? Lah kuwi lurah apa to, Dul? Lodruk. Wow. Bapak lurah katuran minggah wonten ing Bapak. Inggih, Bapak. Monggo katuran minggah dateng panggung nyuwun pangapunten ya, Bapak. Dipun sepati, Dulur. Monggo. Monggo dipun sepati, Bapak. Kersane menyampaikan sepatah dua kata. Iya, monggo Pak Lurah. Kene ya iki rodok pakarepun kakang. Monggo Bapak Lurah. Pak Lurah mau eret-eret ning ndi lho ya? Mriki mawon. Mriki mawon. Arek iki engko lak lencu. Lek kula niku gampang katut lho. Dereng kertas kula njenengan. Wo ngoten iki. Oh kula teng tengah. Ngapunten nggih Bu Sinten. Nggih. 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 Si cah loro padha gendeng iki nyapet to. Mriki njenengan. Kowe nyapet lah mbok tutupi neh. Kalian Pak Dalang radi cocok oh, niku sampean kene. Oh iya. Wis. Kono ning jeding-jeding kono sik kono. Wis sareng-sareng mawon mriki. Nggih. Pangapunten Pak Dalang. Nggih kados pundi Bapak Lurah. Niki wawu kawula dipun aturi minggah saken sasana pagelaran. Nggih. Saderengipun kula matur suwun sanget atas nami sedaya masyarakat Desa Tulungrejo. Nggih. Panjenengan sabraya sampun kersa rawuh wonten Desa Tulungrejo angestreni pagelaran dalu niki. Sawalipun kula nggih ngaturaken panuwun sampun dipun paringi kapercayan nggih Bapak. Nggih. Nggih kula nggih matur suwun kalih panjenengan. Pak Gandu, nggih. Pak Pendol, Bu Meri nggih. Nggih, Bapak Sami-sami. Niki wau bot-bote kula niki anu nggih, mriyen menawi tindak teng Curajati katuran pinarak nggih. Jebul ya tangga dhewe. Lah kula niki wau kroyo-royo ngebotne mriki nggih. Niki sansarengan bersih desa teng Banyuwangi. Oh, Banyuwangi. Nggih. Ada acara. Nggih, niki wau kula ngebotne rene. Sebabe? Lah nyapa wong ngebotne rene? Lah nang kono aku ora diundang. Bajingan. Nggih, salajengipun niki pangapunten ingkang agung. Niki kawula dipun aturi minggah, kula sampun paring hormat dhateng beliaunya niki Kang Mas Akbar panjenengan nggih sampun. Lajeng kula ken pripun niki kula nanggap jenengan. Nyanyi, Pak. Bela kula mboten saged nyanyi. Pilih nyanyi napa pilih nyangon. Saged kula niku namung gethuk. Lah, niku gethuk saged, Pak. Lah gethuke pun dados tiwul niku wau. Sing jenengan dahar niku wau lho, Pak Pendol. Gethuk iki sing kata-katane sing sore-sore datang bulan kuwi to Mas. Senes, Mbak. Lek iki ngono ki malah ngelikne nek. Nyapa ge tutupi nek lambemu. Lah ngelikne lho. Ngeten mawon. Nggih, pripun. Niki mengke lek kula kedangon wonten sasana pagelaran menika. Nggih, mesakaken dulur-dulur sing mirsani. Wah, nggih. Mriki niki wau kula sampun nyentikani dawuhipun panjenengan minggah dateng sasana pagelaran. Nggih, kula matur nuwun ngeten nggih Pak nggih. Pripun kan ngundang kula tasik pisan niki. Nggih, lek ngundang malih ping pindho bayar separo mawon. Oh, ngaten nggih. Separo DP, separo donge ngoten mawon. Berarti panggah to niku nggih. Panggah. Oh, kowe iki malah kok ngeten Mbak Meri, Pak Pendol kalian Pak Gandu, kalian Kang Mas Akbar, sedaya pengrawit kalian Ibu Sinden, sesarengan sedaya masyarakat. Niki kula sampun dateng sasana pagelaran. Nggih. Niki kula nyumanggaaken mangke anggenipun paring lelibur dateng sedaya
dulur-dulur masyarakat Desa Tulungrejo sak sekitaripun. Kula nyumanggaaken pasrah dhateng panjenengan. Panjenengan hibur dulur-dulur ingkang wonten mriki. Kalih nyuwun wedal nggih, Pak nggih. Biasane kan wayangan iku jam sekawan pun biar. Mumpung ngenten dagelane umpami dibaraken setengah 8 napa angsal, Pak. Angsal apa mboten, Pak? Lek nek kula niku nderek mawon, tapi nggih mbun awan-awan lah mengke wancine pun gantos malih pakaryanipun. Ngaten. Kula nderek pun nopas sugatanipun. Nggih, dibarne jam 5 mawon tambah 7 juta ngoten mawon, Pak. Nggih, matur suwun. Nggih, Pak Bar. Nggih, nggih. Matur suwun Bapak Kepala Desa, Pak Tuk Muji. Duduk. Inggih, matur suwun. Nggih, paringi seger waras, panjang umur. Diwoter atawan tarahe hawungune. Iya, iya. Negara kepiye suarane garwaku sepiye heh kowe wae iki garwamu oleh la kowe umpama ngelakon dadi bojone gandu getun selama hidup lah nyapa wis jelas gak nyampe biang sange Mbak Limbok nggih sesuai dawuh atau perkataan yang disampaikan oleh Bapak Kepala Desa terus nyuwun getuk-getuk tembang niku nggih Bapak nggih Dah jere mung getok. Kowe iki kupingmu ki ya BS kowe iki. Getuke tak kira yo njaluk lagu getok tenan e. Eh, getuke wis dadi tewel. Tiwul. Tiwul. Wong ngoten. Pun mardika mawon Mbak Meri. Dereng wonten pamundutan. Dereng wonten. Heeh. Napa lagune, Pak? Heeh, pun mardika mawon napa sikil. Oh, apik niku, apik. Apa to urung? Heeh. Yo ngoten. Dalem Bapak. Selendang biru. Oke. Monggo, selendang biru. Dados. Sik to. Sik. Cangkem mulu. Borek sumber sewu. Minangkane pamundutan saking Bapak sinten, Bapak? Pak. Pak Romli, injih okay. Matur sembah nuwun. Api midangetne wayang iki wong kene iki seneng wayang. Leres. Minangkane pamundutan sesarengan Asta Brata Group. Ya. Selendang biru kedep tes mak aku nyawang. Sing musik sing musik. Oh sing musik tak kira kowe. Wah aku kadang yo kecelek kowe. Mas Akbar. Sampun katur selendang biru. Luar biasa. Lagu sing lagi hit. Heeh, dilanjut ya. Nggih, Mas Kadar, Mas Pandu. Nggih niki ditanjakne niki. Heeh, Mbak Enggar karo Mbak Dwi. Katuran jumeneng ana ing pepanggungan. Bersama Mas Gandu dan Mas Pendul. Yuk, sepoti jo. Kenalan dulu dong. Nggih, naminipun, Mbak. Injen Derek Pitepangan, Om Gandu. Nggih, naminipun. Nami kula Enggar. Eh, jan suwe ya ayu. Sitae. Nami kula Dwi. Walah. Bisa bentuke kaya apel pentilan. Wis kaya apel pentilan. Kaya apel lho. Piye bocah iki digoreng no sak lawuhan lho iki. Jamur apa piye sak lawuhan. Tasik sekolah. Tasik. Hus. Teng anu kelas SMP. Oh, SMP. Lah sakmene SMP. Lah guyu karo melek golek dicolong anumu lho. Maksudnya sekolahnya teng pundi, Mbak? Mboten nganjuk no. Oh, nganjuk. Sekolahe nang Kolam Lele ngono. Lho niki tasih sekolah sedaya. Mbak Dwi niku SMP, Mbak Enggar niku SD tas kan. Nggih. Kula SD kelas gangsal. Nggih, kowe ning arek ngene guyu merem no. Boy tinggal ngalih gak roh. Niki pengumuman wonten kunci. Ketinggalan sih. Kijang Innova nih. Kijang Innova. Oh, sapa? Sapa? Arta aku, pedaku grand. Grand.
sapa kuwi? Mas Edi Effendi ingkang kuncine ketinggalan saged berhubungan kali. Panggung lurah ngerti Pak Dalang nggih. Heeh. Disalap mriku mawon Mas Edi. Nggih, salap mriki. Lagane wis tak pek ngene. Heeh. Innova ya Mas Du. Nggih, monggo. Heeh. Mengke saged sesambetan. Nggih. Yo dilanjut terakhir ada Mbak Sri Pesek. Mbak Sri Pesek. Mbak Sri Pesek. Sri, iya. Sri Pesek. Sri Wahyuni Pesek. Aku sing pesek iki ya wis. Niku Pak Pak. Pak. Oh, gadah jenengan, Pak. Wo pentul iki mah, pentul. Copet, copet. Anggitku dekku. Iya. Heeh. Yo katon jeneng wonten pepanggungan Sepati, Cal, Sepati, Cal. Pesek. Oke, wilujeng dalu Mbak Sri Wahyuni. Wilujeng dalu Mas Akbar. Wonten Mas Gandu kalian Mas Pentul. Wilujeng dalu Mbak Pesek. Wilujeng dalu. Nyaput dodol kuwi nyaput ngadeg. Nek tepangan nggih. Nggih. Sepisan niki to. Nggih, nggih, nggih. Sepindah niki ketemu. Dalemipun pundi, Mbak? Kula saking Nganjuk. Oh, Nganjuk. Kula Banyuwangi. Jenengan pundi? Nggih. Apa to nggih kok. Jenengan pundi kok nggih lho. Aku ki ndelik-ndelikne sing sembungan mau lho.